Dewa ngayu pepujanku atiku susah mong kangen sliramu yuk rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa namung sira kang bisa nambani ya Mega Pixel iki gambare ampuh lho Dik iso aku dadi loro napa lah kae Purnama lho ngarepe ya Purnama. Iki Purnama belajar baik. Apa ya baik tenan gitu. Lho tenan lho saking baikku ki kadang sok les awaran gak njaluk tawane penyanyi-penyanyi kuwi. Curhat ta Mas? Neh? Curhat. Oh gak. Neng kok tekan omah nek kok ning. Tak WA lho Mbak Rika. Terus dirasani ya kancane. Heeh, yo. Yuk Mas Dia yo yo ya Pasesarengan kanca-kanca Eka Jaya ugi ngadiwatanipun Purnama Musik ugi kanca-kanca Bredak ing Tambar Mega Pixel Reborn matur panuwun lawase kowe lunga pamit karo aku dewa ngayu pepujanku ati susah mong kangen sliramu
Aku yo gumun, tukang syuting iki lho. Napa? Kaya bendina ora tau roh le nyapo dadi aku dadi culoki lho. Padahal bendina lho Dik, gudak gaduk cethuk Lah kuwi niku ya. kan kebutuhan. Oh, kebutuhan. Kewajibane nggih ngoten niku. Jane aku rasa Dadi ya. cok kon nyuting tekan kene gur mangan karo udut ya kon mulih ae. Didelok asile karo bose Ya, ora Mas. enek. Nah, jan. Pripun? Iya. Kok iso? Nggih, heeh, mangke ugi kerawan Pak Surat. Nggih, Pak Surat Duh, Dik. Napa? Kerawan. Tak kira ke mau. Mas Pur. Nyayam ngono. Alah, kok iso? Nggih ngatur juga rawuh, Mbak Surat. Nggih, mangke sekecakan wing lelenggahan rumiyin. Nggih, mangke purna menika kasusul para sutresna budaya. Nggih gilir gumantos diselani Dik. Mungkin iki piantune budaya alhamdulillah. Ayo ditelaske. Matur sembah nuwun Dik Wulan. Wah, jan alhamdulillah.